Iya, terima kasih sembah nuwun, matur suwun sangat Nggih. Alhamdulillah Pak Minto. Saderengipun kula gegojekan guyon ing Pratitis dalu menika gelar ringgit pacucal mujudaken syukur masyarakat Sidorejo, Mas. Nggih. Alhamdulillah barokah sedayanipun. Salam kula katur kagem masyarakat Sidorejo ing dalu menika anggenipun nderek-nderek tirakatan. Nggih. Alhamdulillah. Saya bingah nggih, Mas. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan kula panjenengan mesti mboten kentun dipun kanthi kalian Mbah Lurah sedaya perangkatipun. Nggih. Daya-daya kula nderek dalu niki kangen kula kalian piyayi-piyayi Sidorejo. Insyaallah anggenipun ngentekke ragat golek nikmat dipun paringi slamet donya akhirat gesang ingkang bermanfaat. Allahumma insyaallah Mas Minto nggih awake dhewe ngeten iki nggih punya lidah yang basah. Nggih. Ayo sama-sama maos Al-Fatihah. Nggih. Sekali melangkah dari rumah, nggih. Insyaallah kita diketemukan dengan berkah barokah. Allahumma. Nggih. Wah, jan Mas Minto ki jan mambengi karo saiki beda kok, Mas. Bedane wau dalu katon sumunar sak menika katon sumlorot. Melorot kene wis crita kat sore kan enggah nggih rampung. Masyarakat mriki nyenengaken kok, Pak. Nggih. Saben wonten tontonan selalu menanamkan jiwa kerukunan dan kekompakan. Keguyup rukunan menika menjadi pondasi dalam menjalin hubungan silaturahmi, Mas. Sing kula nggumuni siji anggere kula panjenengan anggere kula mayang teng mriki kok dapuke karo sampeyan. Alhamdulillah niki berarti nyapa? Sing ngomong sapa? Loh, taun dengi ora. Lho, taun dengi pancen yo ngebel kene ra iso terus akhirnya ganti nggen ngono. Nah, ngono. Wong jenenge kaki danyang nai danyang kaki bumi nini bumi ingkang ngreksa wonten ing Sidorejo. Ki nek wis kadung tresna ora bakal kliya, Pak. Niki mula dalu niki maine teng balai desa son dionekno panggung amba disewa sik nglenggahke dalang Ki Minto Darsono sik kedharekaken para wira pradangga sik enek sing gendhingi ingkang dipun wastani Waranggana. Lho dagelane ya saka Jawa nggih to. Terus sampean rene iki sangumu apa mulihmu ninggali apa kok kowe ora ndang ngomong sing mbok pikir apa? Sing tak pikir ki engko bayaran piro? Sik to. Kok ngrembug perkara bayaran panjenengan iki dadi dagelan senior sudah melanglang buana. Lek ngrembug perkara bayaran iki kan tabu. Wong jenenge seniman kuwi lek didol dilarang-larangi ya melangit nek dijaluk ya diwehke. Kula iki mek ngeteni perlu kandine kritik niku lho Pak Minto. Ngeteni ya kena ora nganggo perkara bayaran iki lah ya ora wani. Ngetone perwokan uang dilinggo salin ukara. Wong aja kami duwiten didelok pasuryane sampean dagelan. Wis tekan dinti kok mung perkara bayaran. Nandura silaturahmi. Nah, ben iso dadi sedulur mlebu ana ing sakjeroning ati. Kowe nek wirawiri kepiye-piye mesti nampa rejeki. Umpama kowe nek wis ditresnani Gusti, dhuwitmu barokahi iso kanggo munggah kaji. Wih, dirungokke. Ngerti ra? Mikir ngono kuwi. Gua pengerti munggah kaji apa kepikiran ora ngerti. Ngene iki kok aku sampean dhewe ora kepikiran lo ngelokne aku. Lho. Sampean wis daftar urung? Lho. Empun. Aku nyelengi yo. Mas, aku wis nyelengi persiapan aku munggah haji. Haji ki saiki nek daftar haji plus ki biasanya ya sekitar 100 munggah. Ya 78. Nek saiki 35. Ya sing biasa. Ya nek daftare haji plus, ora ora. Sing 20.500.000 entuk sak porsi kuwi coba. Lek kowe saiki lagi daftar, apa ndak sok lek wis dipanggil wis ngudar kowe. Gusti Allah 40 tahun. Sik kok ngendikan sampeyan dipanggil. Apa sing ngatur umurku jenengan? Ora. Ya nek didelok umure manungsa ki lek nurut Kanjeng Nabi kan lampung swidak. Saiki umur pira? Sampeyan umur pira? 40. Lho 40 kas. Kuat kowe umur 40? Lho aja aku. Jenengane pira? Lho. Lah aku umur 58. Lah kok
nganti kurang 2 tahun. Aku wis dijatah karo Gusti Allah umurku nganti tahun 94. Loh, ora apa-apa, ora masalah. Sumpah tapi no. Umurku 94. Lho ngono kuwi. 94. Iya iya. 80 kuwi tenagane ra enek. Ra enek. Berarti 14 tahun kuwi tele-tele tok isine. Sapa? Sapa sing dele-dele? Tukang son. Ayo. Amin. Piye to, Pak? Jenengan ki ora pirsa to, Pak Minto. Mas kula niki pun gemi setiti. Pak Minto. Kula niku nuwun sewu. Wong nyatane semangate Mas kula tertitik para masyarakat nggih sami nyengkuyung. Kula niku nuwun sewu Pak Minto. Menawi kalih warga Mekat Padhareja, jane tanggale dadak to niki. Kula ya Padhareja. Sidorejo. Contongmu. Jane Wong wis kuping ngene iki ora apa bisa hanger? pindho lho. Sidorejo kuping apa hanger? Hanger. Kowe iki mulane duwe kuping ki nggih ngrungokne to, Nah. Mas. Gunane kuping ki nggih ngrungokke. Sing ngomong sapa? Wajane duwe kuping nggo cekelan yo an. Lho, mergo ke beda iki lak ning nggon saranduning mustaka. Lah iya, sing ngomong sapa duwe kuping nggo ngurungokne. Pak Minto. Pak Minto. Iya. Sidorejo, aja kleru. Sidorejo ki jam pinjen dadak to? Kula ya dadak Pak. Lah iya padha dadak. Jane kula tanggal 13 niki, nuwun sewu. Piye, Mas? Kula awe mancing jadi asik. Ha padha. Aku jane pengen prai. Iki jenenge tapi ora- sarene Trisno kula kalih warga Mekat Sidorejo. Alah telak. Kok terus nopo ya duit kuwi. Loh, lah iya Trisno dhuwit ngono Pak Minto. Heeh. Akhirnya kula dugi ngriki. Ngono. Ternyata Pripun? setelah saya melihat nuwun sewu Pak Minto. Setahun kula mboten ngriki. Nggih. Perkembangannya pesat Pak Minto. Alhamdulillah. Pesat. Pesate pripun? Utamane. Sidorejo hebat. Hebatnya. Biasane iki sing pirsani Sidorejo lho. Saiki mu sing wedok-wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Sakniki Pak Minto. Sing wedok ketok putih-putih, Iya. tapi sing lanang pagah hireng Pak Minto. Niki Sampeyan ngerti apa sebabnya kok sing wedok ketok ayu-ayu sing lanang ketok ireng Lah nggih. awake saya susut. Lah nggih. mergo napa Pak? Mergo ngeten Pak Minto, perjuangannya wong lanang itu demi kecantikan seorang istri Pak Minto. Ora kuwi. Loh, Pak Minto, Ora kuwi. lha napa? Wong lanang padha susah sing wedok lemu ketok ayu-ayu koben. Mergo wong lanang kuwi sering diseneni wong wedok lek wong lanang sak kecap wong wedok 1000 Nggih kecap. niku sing kula omongke nggih niku. Mulane wong lanang ketok ireng-ireng nyambut gawe dienggo ngopeni wong wedok-wedok ngeten iki Pak Minto. Contone ngeten iki yo, sakmene mbane. Oh, jebule kok sakmene mbane. Rasa ado-ado. Jenengan yo ngono Pak Minto. Ayu Pak Minto. Terus. Sampeyan saya pucet. Lah yo mendino 1000 kecap kuwi. Mikir. Kowe ya aja kok terus semena-mena. Ora semena-mena, Bos. Wedok. Iki realita. Sidorejo iki perkembangan zaman ngene iki lho. Allah. Duluan, sing wedok ketok ayu-ayu saikmu. Loh. Adis tahun rene lho. Saikmu sing lanang lho pagah hireng-hirengnya apa ya? Iki no sewu. Nyapa? Ini saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang-lanang iki memperjuangkan pengorbanan beliau demi kecantikan seorang istri. Lah ya ora iso. Wong wedok ki dandan ayu ki mergo krana garwane ben seneng berias wajahnya secantik mungkin untuk suaminya. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu ki nek tontonan ngene iki. Loh, Jajan kula ning omah nggih daster jebol-jebol. Loh iya Bos. Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan. Jajan ning omah wis wedakan wis emoh. lah terus. Jilbaban wis bulan. Bener Mas. Tak garis bawahi bener. Loh, Jenenge wong wedok. Tenan lho. oh iya lho Pak. Wong wedok ki tak kandhani sampean lumantar tembung qabil tu nikah wis ijab kabul dadi bojo. Nah. Dadi ayune wong wedok iki kudune kan semata-mata untuk Untuk seorang suami. suaminya, Pak. Ning do kuwalik. Dok walik. Lek ning omah ngangge daster sing ora pati apik, Lek ora masane- tau gelem ngangge wawangen. Bawangen Ning lek arep ngeterne manten bayi ora Wah, dandan sak jam setengah. Kowe aja mojokne wong wedok kal. Loh. Sampeyan karo Mas Minto aja mojokne wong wedok. ora mojone. Uripe awake dhewe mbiyen sing ngukir ya wong wedok. Lek nek wong lanang apa dadi kowe? Kowe tau mon wong wedok kawin suntik. Piye? Sampeyan aja mojokke wong wedok. Ora mojone. Mas Minto wong lanang, sampean wong lanang, aku ya wong lanang. Iya. Ning atiku ki tetep ngugemi Piyayi Putri. Napa maksudmu? Wong wedok ki arep kepiye-kepiye sing lairni sampean Mas Minto ki sapa nek ra wong wedok? Tapi lek nek wong lanang apa dadi kowe, Kok ngengkel kowe? Apa kowe wis wong lanang ngalor ngidul wong wedok ngepleh-ngepleh dadi? Sik. Wong lanang kan mek gawe sedhela. Nah. Ning tanggung jawabe wong wedok lek mbobot ngantek 8 9 sasi ke ora rekoso wong wedok. Loh, tapi lek sekretare wong
Sing ragati sapa? Ya wong lanang. Wong lanang, Pak. Wong wedok ki mek karek manut tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh. Wong wedok-wedok tak belani kowe kok hidup wong lanang, hidup wong lanang. Wong wedok-wedok ki meteng 9 tahun 10 wulan apa mbok kira ora rasake. Kok meteng 9 tahun 10 wulan iki jane meteng apa tumor iki. Pira Pak sing bener Pak? 9 sasi 10 dina. Sasi 10 dina, kuwi toh nyawa toh pati Mas. Lah nek toh nyawa toh pati nyapu kok kerep blakoni. Lho, nyatane nek sing ping 8 barang. Berarti wong ora wedi mati. Kuwi mergo titipane Gusti. Ora perkara titipane mergo penak kuwi. Se. Piye iki? Wong lanang iki rekoso lho, Bos. Aku belani wong wedok. Aku belani wong lanang. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Salah kayak salah. Kowe piye hidup wong wedok? Ya. Salah. Lah apa? Hidup wong lanang. Lek wong wedok ndak iso hidup, sing hidup wong lanang. Kleru. Lah ya Kleru. Nyapa? Kok sing hidup wong lanang? Wong lanang tanpa enek wong wedok-wedok sing menghidupkan tekmu sapa? Hop. Stop. Allah. Allah. Kok menghidupkan kowe takok yoga-yoga engko jam 5 esuk hidup dhewe iki. Lambemu wong wedok ki rekoso Mas. Rekoso wong lanang lho. Kowe ngerti lara lumahe wong wedok ora ngerti. Mbok blonjo 50.000 nek dadi sedina rong dina apa cukup tekono kuwi. Cukup. Kowe aja kemlinti. Gaweamu dagelan, kono ngasta dalang. Mbok kira wong wedok mbok blonjo 500 sesasi cukup. Lombok mundak, endok mundak, beras mundak, lenga mundak, glon. Wajahe kaya mekar kabeh ngono kuwi. Kuwi beban mental dadi wong wedok Mas. Loh, tapi lek wong wedok utang sing nyaur sapa? Wong lanang. Wong wedok ditake ndelik kok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora wani wedi karo bojomu sampean. Ayo hidup wong lanang. Hah? Hidup. Aku ndak pada hidup. Wani. Ora wani. Dalake ra wani. Wong wedok ki mesake Mas. Mesane apa? Wong wedok ki tangi turu delok jam kok nek wis isuk pratak mletu srengenge kuwi wis isah-isah engko wektune turah dingge olah-olah awan sithik nggih ngeterke putrane sekolah engko nek wis nutup budal nyambut gawe kondur awake mesti sayah lho wong lanang kuwi lho ora gelem apa-apa sing wedok lagi lumah-lumah kok wis grayah-grayah sampean Kuwi kodrat. Kodrat, Bos. Kodrat. Wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani. Lek wong wedok ora gelem digerai-gerai, wong lanang tuku apa piye? Ki cangkemmu ki lho. Ayo. Ki enek wong wedok tukar. Lek wong wedok tanggung jawab kuwi tuku piye? Wong saiki mung 200.000 wis jos. Aku dhewe tuku telu aku dhewe ya. Ya ampun. Hidup wong lanang. Oh, tau tuku kabeh ketok iki. Masya Allah, kene lho Mas tak kandhani. Wong wedok-wedok ki nelongso lho Mas. Biyen nalika sampean meteng ning darbane ibu, ngerti? Sing ngukir mripatmu sapa? Sing ngukir irungmu sapa? Sing gawe lambe apik ya sapa? Tapi ingat, Nyapa? sing nggo ukir sapa? Bapak, Mas. Bapak iki ngukir, sing nggo ukir bapak. Ngantek bapak iki ukire ketul ya. Iki lho Pak, iki lho. Wong saiki iki wis persamaan gender, emansipasi wanita. Kedudukan di antara wanita dan pria itu sama ya Mas. Ora kena direndahke, ora kena diles-iles. Kowe ngengkel kok kowe. Harkat martabat seorang ibu itu sudah diakui bahwa Indonesia sudah mengesahkan bahwa ibu-ibu sudah diakui adalah tiang negara. Wong lanang iki sudah diakui bahwasanya wong lanang iki ya tiang jalur. Ya nek wong lanang iki tiang jalur. Lah iya kok ngengkel kowe. Ning lak yo trenyo. Iya ya guyon. Sampean gak mesakne ibumu to? Sakne mesakne. Lah kene. Kowe kelingan ibu. Nah, Aku wis surga ada di telapak seorang ibu. Ya lho dirungokke kuwi. Piye? Adimu ki ya sok pitutur iki becik. Nah. Surga di telapak kaum Kaki ibu. Sik, Aljanatu tahta adhamil ummahat. Ngerti? Sik. Heeh. Surga di telapak Kaki ibu. berarti lek ning gone telapake wong lanang ki neraka. Lho betul kan lho. Ki lho, sadiem lho, betul ki lho. Ya aja ngelek-ngelek. Nyapa? Wong lanang ki yo termasuk melu urun. Lho,
Kok melu urut piye kowe? Ora ngono Mas Didik, ora kok dianggap telapake kaum bapak ki sebagai neraka itu bukan. Terus Secara syariat Islam, krana wong wadon iki minangka wadeng tumu wong nggih bertapa selama 9 bulan 10 hari, kuwi wajib sampean ngabekti kuwi diarani pangeran katon. Lah kuwi lho sing diomongke ngono kuwi. Pangeran katon ki apane pangeran Diponegoro? Bocah ki dulure Cut Nyadin. Iki jane iki wayangan apa sejarah? Wong sampean iki mare ora seleh kok. Wong ki sing seleh, le tak omong. Kok le ndasmu aku Mas le. Ya cok kene kok. Aku iki tuwek lho. Lali-lali kamplek ndasmu. Urung mesti nek tuwek kuwi pikirane tuwek, urung mesti yen enom pikirane enom. Urung mesti nek tuwek iki. Lho, ayo. Lah iya. Urung mesti yen diarani tuwa ki tuwa pikirane, urung mesti yen enom ki enom pikirane. Sok kala enek bocah enom ning penuwa pikirane, ana wong bocah tuwek ning ya enom pikirane. Kuwi gumantung le ngudi. Lah niki Pak. Sing enom sregep golek kawruh, sing tuwek mek plunga-plungu akeh. Lho. Niki. Wah, ngelone kula sampean. Tenan. Lho, kalau mongso sing nom, cerdas, pinter, pengalaman jak ngomone ngilmu sepuh nyandak. Oke. Ora kurang mergo apa? Sregep Serawung. guru srawung karo sapa wae. Lah sing tuwek mek plumpang, plompong kuwi ya ora kurang. Oke, ilmu sepuh saya tak tekoni. Heeh. Sura ki lak wani. nggih. Wani ki saka tembung Sapa sing ngomong lek Surawani? Sura ya apa? Sura ya bulan sasi. Sasi, kok ngengkel wani iki apa kowe? Wong sing ngomong ya dheke lho kok iso. Wong kowe iki ra ngerti kok. Ora ngerti ya. Bar sura ki apa? Bal sura iki ya Ayo. mulut mulut Bar sura apa? sapar. Lah, lah iki lho. Kowe ra ngerti mlo dititiki saka awak. Kuwi iso dititeni. Piye? Kowe nek ndelok sasi kuwi deloken ka awak. Awak piye? Pama iki mripat ki basa Indonesiane apa? Mata, Nah, ya toh. Irung basa Indonesiane. hidung, Lah nek mulut basa Indonesiane napa? ya mulut, Nah, lambe mulut. Nek ngisor mulut napa? janggut. Lah kuwi salah. Yang bener Kuwi mlebu sasi. Oh. Ngisor mulut ki bakda mulut rejep ruwah sapar. nah terakhir besar. Ki apa? Wah, ketoknya cilik kok, cilik. Kasih tau besar, cilik. Ngono Cilik lho rame. dititeni. Cilik. Kula seneng atimu kuwi kudu iso nyenengke sapadaning liyan. Kaya Nggih. bengi niki nggih to, Mas? Heeh. Ya nyenengke masyarakat, ya nyenengke perangkat. Dadi iki iso seimbang. Berbagi kebahagiaan tidak boleh pilih-pilih. Wong sedekah ya ora entuk pilih-pilih. Ya, Nek niate weh-weh, niate sedekah ya kudu disedekah. Mbok tuturi ngono kae ora mudeng Lho. mergo ngilmune ora teko. Ki lho Mas, ki lho. Sampeyan kudu ndelok ngono kuwi. Kaya awakmu ki tau sedekah. Lho, sedekah Tau kuwi. nggih? Wong ki sadurunge sedekah, Terus kuwi kudu duwe jiwa ikhlas, sabar lan nrimo. nggih, Yen dudu, yen kuwi sedekah, berarti kan kuwi hakmu to. nggih. Iki tak tekoni, yen dudu hakmu berarti awakmu Ya ndak boleh dipundhut no. yen dudu hak jenengan. Yen dudu hak jenengan, Ya ora diambil. saniki kula tekok jenengan. Heeh. Nggih bisa omong ngono. Mbok kon ngomongi piye? Saya kula tekok jenengan Pak Minto. Ya. Jenengan mlaku teng gang. Gange cilik. Ndelah jan iku mlaku dhewe. Terus Teng riku enten dhuwit 100.000. Heeh. Jenengan pendet to mboten? Jikok no. Duit to. bener. Lah nek wong liya. Enek wong liwat duit 100.000 jipuk, Mas. Jenengan lipat. Ah. Enek dhuwit 100.000. Heeh. Sampeyan cukup lah. Jupuk. Jupuk disedekahke, Berarti diimpake. sampean ki kurang ikhlas, kurang duwe jiwa sabar, kurang duwe jiwa bahwasanya itu bukan hak milik jenengan. Lho. Lah pripun to? Sampean sik kleru nglakoni ngoten. Ora nek wong ki kuwi nek sing duwe ya diompeni. Berarti jenengan kan ya sadar bukan orang sing ngopeni, tapi kan dudu hak jenengan. Lho, krana ning kono ki sing ngeroh aku karo Gusti Allah kuwi didadekne hakku. Sapa ngerti lek sing dihakne iku sing mburine jenengan sing mlaku. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Tapi kan dhisik aku. Lho tapi kan sampean dudu hak jenengan. Lah lek awakmu piye coba? Pripun? Kowe. Nggih. Umpama nek dhuwit mlaku dhewe, Nggih. ning ngono nek sapa-sapa nek dhuwit 100, jaman pas liwat. Nggih. Kok jupuk apa ora? Mboten. Lah kok Lha wis sampean cukup kok.
Piye iki? Oh, lah mau wis mbok jipuk Mbok sik. jukuk. Terus aku jukuk apa? Bener. Terkecuali mbok susu 50 tak jukuk. Sik to. Sik to iki umpama lho, aku rong jiko lho. Wis mbok jukuk no. Aku jukuk apa arepe? Kan dikembalikan maku umpamane aku Lah terus kek umpamane aku mau awakmu. mlaku lenggang, enek dhewe 100.000 sampe jukuk ora? Tak jiko. Lah yo wis. Lho, Wis mbok jukuk. kan kembali ke awal. Lah yo sama lho Pak Minto. Sama jukuk ora? Lek kowe Ora nak jukuk kok ngengkel. gak usah dijikok lho. Wis sama jukuk no. Aku jukuk apa arepe? Terkecuali sampean nyusui selawe. Ganjinge. Loh, Sik umpama ki mau dibalekne terus lah aku njupuk umpama awakmu piye ngono lho. tapi lek sampean jupuk. Ya ora? Nembang. Wis Ya lembang lho wis jupuk 100.000 kok. Oh, sik to. Kene. Loh, Ayo. kowe iki paring ngene kok. Sik. Tak tekoni sampean. Nggih. Sampean salat. Terus Ngene mboten? kono tekono. Delas sareng jenengan iki Iki tawadhu lho, kusuk lho. tak kusuk to. heeh. Jadi yo lurah yo ngwe contoh terhadap warga masyarakat dan juga makmumnya. Jenengan iki delalah salat. Sarungnya melorot. Heeh. Delalah. Ya. Apa yang Anda lakukan? Sarunge melorot. Melorot. Karek ning masjid enek wong apa ndak? Loh, wong jamaah kok. Oh, aku kusuk. Jamaah kok ning masjid enek wong ora yo enek masjid kok. Dan iki sampeyan iki salat ning masjid ning kuburan. Ijen, Deng. Loh. Aku ijen Sing tak ngono iki jamaah. melorot. Sarungmu melorot. Karek aku ndelok sempakan apa ora. Delah ora ge apa-apa. Ayo. Ayo. Yo tak benakne no. Nah, berarti sampean kurang tawaduk, tawakal Terganggu ibadahnya terganggu. Kurang kusuk sampean. Ora kusuk aku mesakne jamaah wedok lek ngantek roh piye njajal. Ya ora mungkin dong sing wedok ya sebelah tengene jenengan kok. Ayo. Lek awakmu Napa? momom salat, Salat? kusuk ndelok sarungmu lorot. Kok unggahne apa penengahe? Oh, aku meneng ae kok. Lah apa? Aku ora tau salat kok. Salat. Aku tak salat. Jen nyatu ndasmu tenan. Kowe ngawur. Ini. Tahu nggih celana, nggih celana. Ngene tak kandhani. Nggih celana. Kan mergo bengi iki lak niate syukuran. Loh, iya lho, bengi kene- iki lak sedekah. Niki lak Pak Lurah, Kamton niku lak dum-dum rasa, dana rasa, nyenengke rasa. Ya iki mau entuk welingan khusus nggih sampean. Lah, Wis. mripate ndang melak kuwi. Krana ning kene iki piye-piye pucuk pimpinan lak asmane Pak Lurah Kamto. Nah. Iki kudu kon nyebut asmane, aja nyebut liyane. Sik iku kelong 100.000 iki. Lah nyapa? Wis cukup, Pak. Minta mau. Ora. Lak bayanganmu. Lah mau ning gang mau cukup. 200 iku. Ning gone gang mau cukup 100 ngono. Gak Iki, ra no. sida. Dadi intine Ya, coba. Pak Kamto ki ben pirsa pyaine. Iya. Jenenge Pak Kamto. Pak Kamto. Lurahe ya Pak Kamto. Pak Kamto. Dadi apa sing tak takoni jawabanmu kudu Pak Pak Kamto. Kamto. Ingkang ngreksa. Pak Kamto. Sik to. Ingkang ngreksa Sidarja sinten? Pak Kamto. Iki kok Pak Kamto to? Ingkang dados lurah. Pak Kamto. Jane kopok jane iki ya. Pak Kamto. Sik to urung tak takoni iki lho. Aku suruh pertanyaanmu. Kok sik kok iso. Ingkang rawuh wonten dalem Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Nah, ngono. Asline Pak Cari asline. Sampeyan mau jagongan kali sinten? Pak Kamto. Lah sing terakhir sampeyan beto duit pira Gusti? 500. Nah, saiki tak takoni jawabane kudu Pak. Pak Kamto. Nah, saiki duit karo Pak Kamto milih ndi? Pak Kamto. Nah, wis kono ditemoni. Wis, nah. Kono, engko Pak Kamto niki. Wis, ngono lho. Dadi penak iso sah ki ngene iki. Loh, lah iya. Sing dadi lurah sapa? Pak Kamto. Nah, ngono. Kopok nih jane iki. Sing ngejob rawuh Pakis Reja sinten? Pak Kamto. Ya, ngono. Mau Pak suruh- Kamto. Nah, ngono jagongan. Sing Pak dadi- Kamto. Duit karo Pak Kamto. Pak Kamto. Lah yo ndi kok iso? Kalau Pak Kamto ning kono kae lho. Pak Kamto. Oh, alah Pak Kamto, Pak Kamto. Kowe iki Sik, rewel kok. kowe nyekel dhuwit piro? 500. Iki saka Pak sapa? Pak Kamto. Mulih mbok tuku apa? Ha tukoke nggih tambah Rajakaya. Sapi, wedhus, kebus. Ayo sak pununggalane. Mbok tukone apa iki? Sapi Kowe rusuhane sapi. ngertos lho. Carane piye? Mo. Omah ya wis tak gone. Kok rono neh ta kuwi? Tuwek aku le. Tuwek aku. Ayo. Tuwek aku. Tamu. Ayo. Tamu. Aku anu kupingku budek saiki aku.
fakte tak omongi. Moh aku. Tak omongi to. Dah lho nyambut aja. Kowe lak duwe duit to. Iya. Bakal lak mbok sedekahne to. Ora aku ora tau sedekah kok. Sing sedekah bojoku. Sing ngewehi rejeki sapa? Gusti Allah. Gusti Allah, duitmu ndi ndele? Mau jaluk. Ora. Kowe nyekel pira kuwi? Coba usi ya. Ora. Coba usi ya. Ora, wong karo dulur. ya? Wah, aku ngapusi nyapa to. Ampleng raimu lho. Sik, tak tekoki lho. Sik. Rene. Kira. Rene sik. Akhir Pak. Ndi duwite ndi? Ndak, sing noto aku. Oke Pak Minto. Nah, iki aku percaya karo iki. Sampeyan seneng, Pak? Pak Kamto. Kono arep Tuku sapi. unine Moh. nah kowe duit karo Pak Kamto Pak Kamto. nah iki lek ngono kanggo aku Pak Minto tak tekoni saya Bu jenengan dalang ulane ulang sura sura iku kudu resik awak resik jiwa manembah marang Gusti karo saged Gusti Allah Subhanahu wa taala sakniki kula tekok jenengan jenengan pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite pilih ndi dicabut nyawane karo dicabut duwite duit karo dicabut nyawa abot ndi ndak pilih kabeh loh kudu milih no ora enak milih atau Pak Minto pilihane ra penak loh penak pilih ndi mboten pilih tetep pilih duit umpama heeh duit iki sampeyan wene garwane jenengan ndak tak wehne sapa-sapa masa tambah wehne ndak uang kenakalan walah bisa bahasa Indonesia ya? Bisa bahasa Indonesia bisa oke siang awan tuh bahasa Indonesia siang lek isu pagi lek saikmu nyoh duitku nyoh duitku bahasa Indonesianya bahasa nyoh ya apa nyoh duitmu bahasa Indonesia ini uang kami ayo kowe tak kandhani anu adik kita bengi iki tambel 500 ya ra dalang kuwi luwih cete ra umum nyoh aku nyoh duitmu ini nyoh duit bahasa Indonesia nih Pak ini nyoh duit ini uang kami kami wah cowok rapet ya cowok wis ana dagelan ra mulih ngenteni dhuwit 500 iki yo bene wengi duwe sindenmu kok aku nyulik yo aku wis iku malah manak lek dhuwit sinden rawani aku anak piye wong wis dianaki sik kok yo usane mulane kok aja ngene ngeten pun malah kayak malu-malu garis besare ngeten garis besare tak dudoi duit niku kan DUIT niki nggih penguat bahasa Pak DUIT D itu adalah doa U itu adalah usaha iki iman takwa moga-moga sing nyekel duit akeh doane kuat usahane kuat imane kuat takwane kuat mergo enek wong sing sugih sik kurang trimo enek nah kuwi lho aneh neng berita iki malah enek mbuh jaksa sapa kecekel nyekel duit akeh nyatane ya aduh cilaka tenan lah mulane kuwi aja wong ki urip ya butuh duit ning aja urip dinggih dolanan karo duit kaya ngono-ngono kuwi tundane kan iki harus ada segi penggenaan napa wong urip butuh duit ning aja dolanan karo duit lho mboten wong urip kuwi butuh duit ning aja duit kuwi aja wong urip kuwi butuh duit ning aja wong urip diatur karo duit nah sing kecekel oknum-oknum niku lak diatur kali duit to Pak sangke butuhe akeh mula diatur kali duit tundane terus kecekel KPK oh niku ya KPK ki kelompok pecinta kritik luduk kowe tak tapuhi lambemu kok iso Komisi Pemberantas Korupsi Mas nembang sak tembang mawon nggih kula nggih mawon mboten sekedap niki presiden wau pun kumandangke Mares 45 NU nggih karena Mbah Lurah itu punya gandengan seorang ibu yang sebagai tim penggerak PKK niki dikumbanangke Mares PKK siap niki ibu PKK ya padha kali bojone niki Pak seminggu itu 4 kali pertemuan PKK Pak aku ngantek bingung saulan iki ping 12 lho kuwi lho dadi aku ngantek kowe iki yo bendina kok di PKK Senin PKK Rebo PKK Kamis PKK Setu PKK aku ngantek mosok seminggu di pekekekne aku sing ora yo kaya apa Mares PKK dados yo ya coba kene do ya
Niki Mars PKK. Terus Pak. Nah, PKK dengan tujuan pemberdayaan kesejahteraan keluarga. Karena Indonesia ini ada salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dengan harapan sebagai pendorong pembangunan baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Apalagi dari program Dinas Kominfo BKKBN itu wajibnya kita sebagai warga masyarakat Indonesia itu cukup 1 anak 2 istri. Loh, kowe iki kuwale 1 istri 2 anak cukup. Sing diarani keluarga bercelana. Keluarga berencana iki. Aku mau beli. Pak kowe 2 istri 1 anak kok iso. Lah iya bener toh? Bener. Loh, 1 istri 2 anak, Pak. Bener 2 istri 1 anak. Alah karepmu. Wis wong niki tujuane apik kok iso. Mas. Nggih dawuh. Pramen, Mas. Halo? Pramen. Pramen, Pak. Lah ampun enten Pak Icak kok nggih pramen napa? Beda. Ditanggap larang-larang yo diketok skillnya. Apa yo pramen niku sakniki. Oke. Nah, apa dapan apa? Derek jenengan. Nyunin apa? Wis, kula niki manut aku nek ngantek ndak iso. Loh, kok kula dadi dagelan iku mesti manut dalang, Pak. Ya. Jenengan nyunin pramen apa tak layani. Ayo. Niki enten wayang kulit. Heeh. Wong gawe Pengen wayang apa? Gadut koconan. Oke. Oh, gawe wayang wong. Wayang wong. Nek wayang wong sik seneng aku, nek wayang golek megah. Nyapa? Lah piye dirogoi tengah terus. Tapi dalangnya kan seneng. Seneng apa? Pemainnya keri. Ayo ora penak kok iso Napa dalan iki? sing seneng. Malah jenengan lho kula. Kan lho Mas, Gadut Koco pas ngopo kae enek fragmenan ki lho. Po takon bapak. Ya, Antarja takon ya, bapak. Alah, ngoten mon angel. Kula iki melu Sriwandawa dangu. Hah? Lho, ngesti budaya dangu. Lho, piye to jenengan iki? Mosok melu Sriwandono. Surabaya niku Oh, lho, Pak. Sriwandowo. Sriwandono piye? Anu niki mon kan dadi Gatut Kaca, Pak. Niki Gatut Kaca. Garut Kaca iki kowe, aku iki Garut Beling. Lho, sampean Gatut Kaca lah pergiwane iki. Ngapa? Kaca iki lek gedhe cilik Beling. Wah, ya ora kok kudu gawe beling. Iso apa? Ngono. Awakmu dadi Gatut Kaca. Kuwi Pergiwa. nggih. Ngono. Iki ngangge properti enggak? Nun, Nggawa ora? enten sik tak silihne sik jajal sik. Anu Mbak, sampean dadi pergiwa kono, Mbak. Dadi pergiwa kono. Kowe iso ora? Anu blendrong iso ora? Aku blendong seneng blendong tewel karo blendong tewel. Iki lho. Derang. Wah, iki lho gendinge blendrong ngono jajale. Karo sapa iki? Tak golekne Gatut Kaca ngene. Siki nek ra ngene properti ra dinggih niki emane-eman. Kula iki mesti nyepaki, Pak. Nuruti napa sing dadi pasunane dalang. Nah, Pak Minto. Kula iki kaya Mosok pesen ya wis dadi gelis semet. Lah, nyepak kabeh alat niku. Ndak nyilih ya. Kula niku lek bekal tanggapan saya nggo truk, Pak. Saya Dadi alat wis. klambimu cepoten sik. Jenengan odo-odo, Pak. Odo-odo. Metune Gatut Kaca, Pak. Panete 6 apa 9? Anu, 96. Nah, 96. Patet 9. 97 lho Mas. 97 lho tekek. Patet 9, Pak. Oh, patet 9. Maneman. Iki odo-odo. Gamelane apik kok. Iki mbok ape mbok dusi ya kuwi? Lho, tak dandani Gatut Kaca ku lho kok iso. Beh. Ngono. Aja ngene. Aja. Saiki apa engko? Sesuk tak biacok sampean kok. Tegese Kene kadung sampean iki sik macak aku odo-odo saiki apa engko? kadung diucul ngene. Saiki wae, Pak, saiki, Pak. Aku Odo-odo, Pak. Eman-eman gamelamu anyar. Sik urung macak odo-odo. Oh ya, maca sik. Nih. Lah dicepot kono. Iki ndang cak-cek ngono lho. Nah. Karo mbok dusi aku. Loh. Sing dusi kethek ya sapa? Ketek mata. Urung, kowe urung didusi karo Mudin. Urung, sik suwi. Mosok ngudi mesti Mas kene lho, ndang dicepot ngono lho. Pak Minto. Aku isi dajo. Hah, wis ndang dicepot kene lho, Gus. Cepoten kok tangan tok ben kaya mondol. Nah, ngene. Isin dajo. Bah, Gatut Kaca tak. Mosok Gatut Kaca tapian. Kowe iki jane Gatut Kaca apa preman? Nyok dike iki. Wah, ngono. Ben ora anu kowe jajal. Mas, Pak. Ngono. katoke ndi mosok yo nggawe bebet ngene iki. Nggih, wis to ndang dinggih iki suwik nirane nyapa to. Domongi durasi iki lho, Gus. Ngono. Aduh, apa?
Matane. Gawe kaos nyulek matane kancane. Iki ndekek moto sak nggon-nggon lho kuwi. Tanganmu celintisan kok. Oh alah. Angel men tok. Pak Minto sampean iki. Ya apa-apa kudu dicakke kok. Iki mosok karo kok cawetan. Weh. Kuwalik ndang. Kowe engko iso-iso miber ketatap parabola kowe kok. Iki nang buri. Wah, jan kowe kok iso didandani. Nah. Ngono. Ya iki brengose. Nah, ngono lak koyo Gatut Kaca tenan. Ya, wah, jan. Lara lho, Cuk. Wadep ae. Yo ngono dingge. Kulite natap. Ngono, blendrong, Pak. Langsung blendrong, aja-aja blendrong. Kala ulat. Urung. Kosek tenono kono. Sik suluke galak ulat apa-apa? Jala uren. Ya. Piye Mas? Ayo. Rikata sang Gatut Kaca kinon. Irit Rikata sang Gatut Kaca. ora usah diwarai. Suaramu sisi kaya Pak Jagun. Ayo. Dene. Ki Irit kotore sang Gatut Kaca kinon. Mapak areka suta. Teka pira grasna manahar muji sektinira. Hayo wang-wang semunggar cita. sip. Niki piye? Loh, langsung. Hah? Kling klung. Kosek. Kuwi lho bunange. Tung ting tung. Nah, lari kata mau jegaripun Raden Mas Anom Gatut Kaca. Kadya ngambaden Gandara. Yo. Tung. Cek. Iki jan ganjing yo. Wong joget ngono kae ra iso iki piye to kok iso. Aku ora tau melu kok. Mas. Mesti ra mbok omongi lho. Aku ora tau melu grup ngene iki. Didelok lho. Budaya iki ditonton. Wong capengane dadang geblak ya nyapa. Jan iki ya tungtung glangi sing tenanan ora geblak lho. Ayo Mas. Weh, jan.
ning kiwa mlakune nengen. Munggah medun. Nah. Oh. Nah. Pas. Dudak. Yo muni pergiwo karo aku pergiwo. Yo langsung. Pergiwo karo aku pergiwo. Ndi wonge? Matamu kae lho. Kok mbale teko aku iki piye to? Nah, Sugriwa. Pergiwo Sugriwa iki lho. Sugriwa iki kethek. Pergiwo garwanipun Kakang Pergiwo. Pergiwa lek cilik gendut ngene koyo Sugriwa. Nguyuhi kowe kuwi. Pergiwo ngono mlakune kok kene. Gatotkaca-Rajarana. Pripun? Kang Mas Gatotkaca sampun pinten-pinten pisoanan menika kula boten saged ngaturi panjenengan tindak. Ngono. Kaya jaran nylenthak ngono to, Mas. Jarike Pergiwo ki nglengser. Oh. Yo. Kang Mas. Bob, wis mlaku sak senengmu. Ora iso. Pergiwo kegeden selakang. Ora iso kebablasen ngene. Sugriwa. Pergiwo. Nuwun iji Kang Mas. Pergiwa. Ini. Iji. Pergiwa. Nah, Pergiwa. Iji. kuwi tengen gentenan. Ketoke bojoku ape ngendok iki. Piye to? Lari kota wau. Tenanan. Garane pun Kakang ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe garwaku Pergiwa. Napa kados mekaten to Kang? Pergiwa. Nuwun iji. Malih gawedhi kowe. Gedine mboten napa-napa lho Kang Mas, sing penting anget. Iya. Gedhi. Iji. Santak. Kula badhe dipun tatang pundi to Kang Mas? Tak Maduk. Bumi gunjang kanjing langit gelap-gelap katon. Hop. Gojeng. Sik. Iki piye? Lah piye lek musuh? Lah kok nek dawuh jenengan to, Pak? Bumi gunjang kanjing. Ora. Berarti kan intine begini enek lindu. Aku cak cagam. Kuwi cakepan sulukan, Cuk. Nggih, Gus. Hah? Saya kopokan. Dibisiki ben kabeh lagu lah kok, Bisi ana. Hah? Sakarepmu. Mandek sopo mandek satrio. Jane mripatmu ora wis mandek iki lho. Matane picek. Piye iki? Pergiwa. Karanipun Kakang Lenggah Sawetara diajeng. Ayo, rungkune ngendi sakmono gedine? Remuk iku wayang iku. Tong mriki lho, Pak. Ya ngono. Lah pripun? Latarana kan. Nang pundi? Latarana. Masalah Pergiwa sapi dan sakmono gedine. Aku tak karo Mas Depi. Mandek satrio mandek. Ojo ning tengahing dalan nyegat laku kowe. Ana apa? Ana wigate apa kuwi ana ing tengahing dalan? Ana apa?
Apa sediamu ana ing tengahing palagan? Ana apa? Apa-apa ana. Kayak restoran. Apa-apa ana. Ayo Sugyan, durasi. Kok sing dibayari guyon iki. Durasi. Sopo jenengmu? Tepengake aku Satria Pringgonan Niraden Gatotkaca. Belum. Gatotkaca. Aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngumpat diananing ramaku. Sapa ramamu? Werkudara. Lho. Apa njur kowe ngalang-alangi lakuku wis sugih kendel bondowani kowe Gatotkaca iki? Sapa bapakmu? Werkudara. Werkudara kuwi ngono bapakku. Aja ngaku gawan. Werkudara kuwi ngono papiku. Kuwi ngono ayahku. Lho, kuwi ebesku. Kuwi ngono babeku. Lho, kuwi padeku. Ya wis. Ya wis. Yen kena tak kandhani aja kowe ngalang-alangi lakuku, aku bakal ngumpat dianane. Belum. Lho. Kowe bisa golek bapakku yen kowe bisa nglangkai bakeku gitu. Bakal tak sirnake kowe Gatotkaca. Aku sing pengen ngono. Apa? Anu kesempatan bingung. Wah, bakal mati dening aku kowe Werkudara. Tentoke kowe apa aku sing bakal tukungan. Totok cek. Lho, Karo kuwi lho Pak Minto. Tutuk cek Lek nyontone piye? keprake niku di Lah ya sampeyan muni piye? totok cek. Lah iya totok cek. Karo kuwi lho. Tutuk cek iki keprakmu lho. Nah, Angel Rap. Wis. Nah, Gatotkaca. Prawa sekti Mandraguna tandhingan Antareja. Ayo, Gatotkaca. Apa kowe ora ngerti sing ning ngarepmu Antareja, Gatotkaca? As. Aduh, mati aku. Iya, aduh, loh, iya, das. Iki sing mbok jaluk mati kowe. Aduh, iya. Wah, iya, mati kowe. Iki sing mbok jaluk lakon tugel gulumu. Aja meneh mung dapurmu. Ayo maju kene-kene. Ayo lakon mati tenan. lah wong wayange meneng kok sampean matimu ta mati. Sampeyan iki jane dalang Mumudin. Sik to. Ya didelok mriki lho, Bos. Hah? Didelok perange piye, gerakane piye kok. Delok. Mutah mati cak. Ya sepurane to. Ya, setelane mau ora kok omongi ngono e. Ngono iki sing saged. Ora terus apa iki? Hah? Enek. Ayo Gatotkaca tandhingana Antareja bakal tak pentas sing apos. Oh, yes. Oh, yes. Tata. Ambles bumi. Ya ambles bumi, Pak. Antareja ambles bumi. Hah? Antareja ambles bumi. Enggak, aku ndelok. Loh, Antareja putune sapa, Pak? Aku ora ngerti men ndelok. Ayo Gatotkaca maju. Napa? Kok nyebur, Pak? Loh, Antareja iki Antareja diupas kok. duwe upas. Wah iki putune Antaboga kok iso. Ayo tandhingan Antareja. Gatotkaca aja mukoe. Ambles bumi. Loh. Oh. Sewengi ambles pindho. Sik, dapukan sampean napa? Lah sik to, jenenge mau lho. Ayo. Gatotkaca. Nyapa? Aku Antareja. Loh, lah kok kowe njaluk Antareja?
Njaluk Antaraja. Antaraja. Kene. Kuwi badonge mburi kuwi. Badonge mburi lho, kok iso. Yo tak tung-tung piye. Oh. Ambles bumi. Lek golek banyu ning ndi, Mo? Lah kok tekok golek banyu ning ndi ya golek dhewe. Ambles bumi. Lek golek banyu ning ngendi kuwi nggih? Lho. Munggah. Wah. Ayo, munggah. Loh. Kowe jane karo kanca apa munyuk? Lah kok Gatot kanca iso miber kok. Weh, Salahe kono ora miber mau. sik Mas ndokku lara ya, Mas. Bar ya. Bar. Ndokku ketatap jaga. Bar rasa wayang wong. Ganggu pikiran Iki wis. Wis. Lho, Korban ndok kok. urung warek kok lek ngombe. Urung warek piye? urung warki ngombe rai kecing kabeh. Pergi wae kok lenggah ki piye? Sugriwa. Wis ya? Tak gandrung. Wis ngono ae. Wis ngono ae. Kowe lek iso teko kono kaya walang sangit. Uculane ki lho. Gak to. Wis ngono ae. Kuwi. Lagune apa, Mas? Lho gandrungo karo kuwi langsung tembang kok iso. Cek, Mas. Cek, Mas. Ono langsung tembangan. Ono. Nah, Yen aku kangen, ayo ngono. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Oh enak Kamu apa tadi, Mas? Kurang. Ayo. Kebiset, sepis. Lagi kakek lo kok terus itu rambutmu neng dadaku. Kok rambut? Iya aku kangen karo sliramu. Tak elus-elus fotomu neng dompetku. Sik. Ngene iki lho marai klambi mbok utel-utel mari lumset. Nyapa? Ya dulu dah. Sama tutup buku dulu. Buku dulu. Oh, rada sejajan. Nah. Bit. Sik. Wah, Pancen kabeh iki perlu. Yo. Pada Wira-ira. Ya, apa piye? Padake londre. Selikon dengkelmu. Oh, yo. Waduh. Klambiku nah, itu. Mas, Dawuh. tembangnya apa nggih? Lho lagi. Medun ngawi, Pak. Medun ngawi. Nah, anu Raras. Oh, Nduk kalian Raras? Nah, diaturi bantu Mbak Pipit. Ya, Nduk, kaya apa? Nah, Langsung dadi nggih, Pak. Nggih. Yuk, kaya apa? Gendang Madiun Ngawi dados. Duh. Wah. Niki gathuk, Pak. Heeh, elok. Dadi Kyai Kaneman nggih remen, Kyai Sepuh nggih menapa Ya. kalampan napa ingkang dados gegayanipun. Nggih. Nggih.
Tasik wonten wedal Mas Mito? Nggih. Niki dibablaske Nggih. pamundhut gending. Alhamdulillah. Kembali ke tradisi. Ya. Siap. Iki sangka segenap panitia ngersake garapan Sekar Gadung sing diaturke. Nggih niku, Pak. Begini Bapak Sekdes uga panitia Mbak Lurah ngersake warung kopi. Sanes sing garapan yang kedua Saya Tresno. Saya Tresno. Mbak Sulis, Mbak Bunjung, Mbak Luki karo Wonten 3 personil ya. 4 personil. Langsung kaya ngapa? Yo, tanpa bawa Saya Tresno dados katur sedaya para perangkat. Gaya bangkang nendang kuyung saben bengi among ayo mrena mrene tansah bingung nganti kaya mongkang kumro pancen napun yen tangan tiranyawan mergo ana sing tansah disayang wadon apa kawan-kawan senajan amung sedelo ya senadyan amung sedelo nyata bisa wes semeng sesama
Matur sembah nuwun menika tembang saya tresna gorengan saking Sekar Gadung. Mas Lidik, Mas Kluduk, niki pesindiane tesih pinten sing dereng nembang? Tasik gangsal, Pak. Suka banget. Nggih. Engko bablas gara-gara sak tembang panjenengan mawon kalih sinden SGI. Mbak Widya, Mbak Mita karo Mbak Raras. Damelke anu mon nggih, Pak. Napa jenenge? Niki ta? Nggih, sinden papat ben dikira sinden papat karo Mbak Diah. Coba. Mboten ta kula niki ta? Mboten kalian jenengan napa ngoten nggih? Oh, tasik pareng joget ta? Nggih, entuk. Tak kira nek gak joget. Entuk. Nggih. Kagak eling aku to. Pak anggere wis iso tuku gamelan per iki wis seneng aku. Niki sak tembang mungkin jenengan sak tembang nggih. Nggih, ndelek. Iki denok, Nduk, denok utawa Kiter Sumilir, Pak. Apa segoro angin? Wis dah, sing penting gayeng ngono wae menanduk. Gayeng wis bapake nanduk wis. Apa Kusuma Wijaya? Nggih, pondok wis manut Wijaya. Wis Jaya-Jaya Kusuma ora apa pondok. Bapak enak. Bapak ki enak kok. Denok dereng Pak wau. Oh ya, denok yo, kaya ngapa diaturke langsung Mas. Yo. Sekar Gadung Indonesia.
tembang denok sampun dipun aturaken Mas Pidik. Alhamdulillah nggih. Nggih, satu tembang panjenengan Siap. kare tole Tatit Wibat Sudarsono karo ben gendani Pak Sawetara. Ya, kaya ngapa? Monggo. Spesial lagu lama dari saya. Heeh. Ada ngenteni tekamu coba Mas. Ya. Sak berapa? Yo le Dit ngene Pak Sawetara. Ana ngendi kowe ana ngendi mesakno to awakku iki aku yo golek aku yo golek ayo cepet
koko sing dupa kumalon ngening kentias sang opeke kawengku sagung jajan nanging sanget angigibi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi Tan samar pamor ing sukma sinok maya winake ngasapi semimpan telang kalbu ridu mawur mangawawurahan tengarane ngajuret kang maguru gangsa tacak kadya butula para panjriting durangesti rakata ingkang dodol layu sabit Om
Durung suwi anggonku lumaku ana kene. Ana satria ngadang ana tengah dalan. Ora pangling Setyaki iki. Yo, dasar kepara nyata. Setyaki, kowe sumingkira aku ana dalan. Sesuk ora gelem saiki apa dene. Wah, ya. Kaya lanang-lanang dhewe. Ora gelem sumingkir, lena pangendamu tebak dadamu rontok iki gak.
Was. Ah. Wah. Wah. Hey. Put. Haja. Hey. Nyoto sang seno pati datan tido Waladalah. Ora kena ginawe becik. atane yuto Dosah basi kaya babatan pacing. Soko amata kaji curnaning lawan Hei, prayetno ngati-ngati. Temenggung carang yuda semanggut subuh. Kelakon tinja kerat.
sigra bala kang tumingal acampa samya ngedali ler radet wileting gada Hei Kurawa sumingkira tak trejange dhewe Wah!
madyaning wana Krendayana putra Jendra Hastina nenggih Sang Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun patrap semedi nyadong mandhaping wahyu cakraning Rat Gocap inggih awit saking pitulungane Sang Hyang Pramuni ya Sang Bathari Durga kaiden sedyane Puranggana gebyar saking antariksa manjing mringangganing Sang Lesmana sasetya dening kinjeng kang tanpa soca kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana yok kitukan walang ati togok yo kene kowe njugarke nggonku semedi gok nuwun sewu kula kumulancang njugarke le sampeyan patrap semedi niki mboten nampyak awur-awur kula niki mawi dasare apa gok sampun pun kedunungan wahyu cakraning Rat pun sajiwa lan sampeyan apa kowe kena ndak percaya gok ambok sumpah aku ngerti dhewe le pancen kaya mengkono gok aku wong sing ora gampang percaya yen nyoto Lesmana antuk wahyu mesti ana bedane gok njur karep sampeyan kaya ana watu gilang coba ndak pandengi le pancen aku kedunungan cakraning Rat wahyu cakraning Rat nggo mandeng watu gilang mesti dadi swalang-walang sumingkira kok nalika semana Sang Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun boten pitados lamun pantuk wahyu cakraning Rat sedakep seluku juga nutupi babahan hawa sanga mandeng kang puneng watu gilang Gocap ana kaelokaning jagat sumunar cahyane mencorot netranira Lesmana Mandra Kumara cahya ngenani watu gilang padha sakala dadi sawalang-walang gileke ora kena enten napa-napa pun mboten cawe-cawe
taksih kirang pitados Sang Lesmana Mandra Kumara mongko sampun kedunungan kegiatan awit saking dayaning wahyu cakraningrat ucap nyawang ana bengawan kang amber banyune kang bena toyane mongko ing kono dadi sen isaning buron wana binandeng awet saking dayaning netra ingkang sampun kedunungan cakraningrat mencorong satemah jumlorot onang netra ngenani bengawan kang lagi amber padosakala hasad dadi susahe buron wana cetha kowe ra kuwowo mondhong cakraningrat ulun kudu golek kurungan kencana ngger mati aku waduh yo kene aku ra daya langening kalang yuan gelar pandamun saratinon ler kagonang soram sorote tanpa padang katon lan pajaring aku ki kena ngopo aku weruh-weruh aku ra duwe daya kemrobyos keringetku peteng dedet sesawanganku iki sapa sing ana ngarepanku iki tobat Lesmana Mandra Kumara kowe ora percaya kang dadi dawing Poneyang yen to wis kedunungan wahyu cakraningrat ora kena sumungah sesungaran kumingsun sapa sira sapa ingsun ning kowe mbatek ya ngger kepengin nguji dayaning cakraningrat cetha pancen kowe ora duweni jatah nampa cakraningrat wis karya Basuki ngger pun ibu bali marang Setra Gandamayu Lesmana yang aku wangsul kudu nggawa cakraningrat yang le sampean bali ana Setra Gandamayu Lesmana njur kepiye aku mah mulih golek cakraningrat yang dong lereng ngawrasan
wancine wis madya ratri